sithik-sithik. Dinem moro-moro dimanem dinem roji-roji Roma. Ana sing Roma, sing nemo. Apa-apa. Iki wis aku apik wae. Sugeng dalu Komuden Pak Joko. Nggih, sugeng dalu. Wah, niki. Margi di mata saya Madalang. Nggih. Piyanu piyayi entengan. Wah, nggih matur nuwun. Nggih, mula-mula kurang-kurang dina sing ngitung mawon. Selasa kliwone kapan kula perlok. Nggih. Kula kelingan panjenengan mayang wonten mriki nalika semanten. Nggih. Manggenipun wonten lebet pendopo. Leres, nggih. Menika panjenengan beto Bidi Intrawa. Nggih, kalian Bunyati Pesek. Bunyati Pesek niku Klaten urip padha. Wah, nggih, yastu niku, Pak. Ning penabun niku nek nabun dalang apik ngoten ya bangga kok. Nggih, nggih. Iki para kadang kramtan nyuwun pangapunten. Gandeng nang kene kita sing mirsani ora eneng ning melalui radio kan banyak.